saking kelompok telu Badhe badhe nampilake drama modern kanthi judul apa itu? Bau-bau. Langsung kenalan. Nami kula Riandra dados Bapak. Nami kula Sari dados Indah. Nami kula Siti dados Ibu. Nami kula Devi dados Dini. Nami kula Vina dados Lena. Nami kula Chandra dados Narano. Sing sawijining dina sing cerah, Dini lan Indah wis siap-siap arep dolan menyang sawah. Indah, ayo Indah. Oh iya sih. Yo. Indah banjur pamit marang ibune. Loro telu ayo. Mak, kita udah riyen nggih. Iki sing sopan sama sik. Nggih. Kula ndang Bu, hati-hati, Nduk. Yo. Dumadakan Lena teko lan pamit kanthi cara sing beda. Ayo Lena, kenal Lena. Bu kula ten mriki Iya, kula direkam. Kula mangkat riyen pase. Kalau terus kalau sing sopan, aja tos ngene. Ya pun Bu, rasa iki sopan sakjane kurang gak ada apa-apa. Terus kali yo. Sawise pamit bocah-bocah kuwi banjur budal menyang sawah. Ing dalan dheweke ketemu Si loro telu. Nyapa mandek iki? Monggo Pak. Monggo. Lho Pak. ana wong tuwa tiba saka sepeda. Bocah-bocah kuwi loro ya bapak kuwi lagi kesulitan. Ayo Cah, ditulungi Cah. Tulungi sih ayo. Gah. Senajan Lena ngomel, ini tetap ngajak Indah kanggo nulungi wong tuwa kasebut. Lho, mboten napa-napa Pak. Mboten napa-napa, Nduk. Bapak-bapak Dhisik ya. Baju buku ta. Bapak-bapak kuwi matur nuwun marang Dini lan Indah sing wis gelem nulungi. Ayo Bapak. Sampeyan wis gelem pitulung, muga-muga besok wong dadi wong sing sukses. Amin. Amin Pak. Amin Pak. Wektu wis sore, bocah-bocah kuwi banjur pamit mulai. Raden pun sonten kula tak riyen nggih Pak. Oh iya, Bu. Oh iya, Nduk. Monggo Pak. Bocah-bocah kuwi banjur mulih kanthi ati seneng amarga wis bisa nulungi wong liya. Nalika arep mulih, dheweke lebih ketemu Lena sing mari tiba. Dheweke nyusul Dini lan Indah kanggo njaluk ngapura. Mboten nggih, Mbak. Kula ndak priyamu, ayo padha bali Ibu wis kuwatir. Sore kuwi sowan sah ing omahe Ibu Katon Tegal. Ibu Katon kuwatir ngenteni tekan omah anak-anake. Wektu wis wayah sore, nanging Dini, Lena lan Indah durung katon. Ibu mlaku mondar-mandir ing ngarep omah, sok-sok deleng dalan. Kok durung padha teko, padha menyang ae iki. Ora suwe Katon telung bocah mlaku kesusu-susu menyang omah. Dheweke yaiku Dini, Lena, Indah. Dini, Lena, Indah mung bisa ndingkluk. Dheweke wedi ndeleng mesune ibu. Anu Bu, kula mau yang tiba, kula tulungi piye. Nopo kula iki Bu selak sore. Lan mau nggih tiba Bu, ana ugi kula. Ibu meneng dalam ngerti penjelasannya Dini. Lanjut dheweke ngadika kanthi cara sing luwih tenang. Ibu banjur ndeleng Lena kanthi tatapan landhep. Ibu banjur menehi pitung marang ditutur marang bocah-bocah. Dini lan
lan Lena banjur pamit marang ibune amarga dina wis sore-sore. Sawise bocah-bocah lunga, pangkat dawa. Dheweke ngerti yen anake wis nindakake tumindak sing apik, senajan dheweke telah mulih. Ibu ngarep-arep pitutur sing dheweke bisa dadi piwulang kanggo anak. Oke, Paus. Rasa agama iki yaiku supaya kita tansah nduweni rasa peduli lan gelem nulungi wong liya sing butuh bantuan. Amarga saben tumindak apik sing kita lakoni bakal dadi berkah lan ngajari kita dadi wong sing luwih apik ing mangsa ngarep. Cekap semanten. Ciloro telu. Cekap semanten. Matur nuwun. Wassalamualaikum.